Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Aqimis salata lidulukis syamsi ila ghasaki layli wa qur'an al-fajr. Inna qur'an al-fajr وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَنْ يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وكل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Bismillahirrahmanirrahim.
أجيب دعوة الداعي إذا دعان Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Summa awrasnal kitab alladhina astafayna min ibadina, faminhum zalimun linafsih, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah, dzalika huwal fadlul kabir. Al ayah sadaqallahul azim. Panjenenganipun para hadirin wal hadirat rahimakumullah, para bapak-bapak lan para ibu-ibu ingkang tansah kula hormati, khususipun para alim ulama, para kiai, para pinisepuh, saha para sesepuh, bapak kepala desa ingkang tansah kula hormati, panjenenganipun sahibul bait, panjenenganipun Bapak Saleh Anwari sak keluarga, saha segenap pengurus Nahdlatul Ulama saking tingkat MBC utawi ranting, bahkan tingkat pengurus cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Boyolali, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, wonten ing dalu menika kula lan panjenengan sedaya tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan hidayah sarta inayahipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga wonten ing dalu menika kita saged ngawontenaken saha ngrawuhi majelis tasyakuran khatmil Quran saha majelis zikra Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun wontenaken dening majelis taklim Al Anwar. Mugi-mugi sedaya amaliyah-amaliyah kula lan panjenengan sedaya wonten ing dalu menika katampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, saha kacatet dados ngamal soleh kita, lan mangke kula lan panjenengan sedaya pinaringan syafaatipun Al-Qur'anul Karim, pinaringan syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah.
wonten ing dalu menika kula ingkang kedahuan matur supados ngaturaken sekedhik perkawis-perkawis ingkang wonten kegayutanipun kalian babakan masalah Al-Qur'an lan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih dawuh menika badhe kula estokaken namung menawi wonten kekirangan kekhilafanipun kirang sopan santunipun kula matur seestu kula nyuwun agunging pangapunten. Ngrembak Al-Qur'an otomatis ngrembak Kanjeng Nabi. Ngrembak Kanjeng Nabi otomatis ngrembak Al-Qur'an. Al-Qur'an kalian Kanjeng Nabi menika mboten saged dipun pisah-pisahaken. Amargi menapa? Inggih amargi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika nabi rasul, nabinipun Gusti Allah, rasulipun Gusti Allah ingkang dipun paringi kitab suci ingkang wujudipun kitab suci menika Al-Qur'anul Karim. Dados dalu menika majlis taklim Al-Anwar nggih. Al-Anwar menika ngrembak kalih perkawis ingkang pokok. Nggih. Nggih menika ngrembak Al-Qur'anul Karim kalian ngrembak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kalih-kalihipun Al-Qur'an kalian Kanjeng Nabi menika merupakan syafaatul uzma. Syafaat ingkang paling ageng. Syafaat yang paling diharapkan oleh umat manusia. Niku syafaatipun kalih menika. Syafaatipun Al-Qur'an kalian syafaatipun Kanjeng Nabi. Piyantun menawi sampun pinaringan syafaat kalih menika. Nggih. Pikantuk syafaatipun Al-Qur'an, pinaringan syafaatipun Kanjeng Nabi. Kathah mlebetipun dhateng suwarganipun Allah Subhanahu wa taala. Lah, kula lan panjenengan sedaya rawuh kados wonten ing dalu menika dipun niati menapa? Dipun niati istisfa. Nggih. Istisfa niku napa? Pados syafaat. Pados syafaatipun sinten? Syafaatipun Al-Qur'an, syafaatipun Kanjeng Nabi. Samugi wonten ing alam dunya utawi mangke wonten ing alam akhiratipun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten ing hadis dipun riwayataken benjing wonten ing dinten kiamat menika Al-Qur'an menika dipun wujudaken dening Allah dados piyantun ingkang guanteng resik. Nggih. Dados njing ben menika teng dinten kiamat Al-Qur'an ingkang sak menika wujudipun waosan utawi seratan kertas tinta yang sebanyak 30 juz menika benjing wonten ing dinten kiamat dipun wujudaken dados manusa sing ganteng resik sanget marani dateng tiang-tiang ingkang rumiyin rikala wonten ing alam donyanipun sami sinau Al-Qur'an kanthi nyopo. Nggih, menyapa Quran niku menyapa kepada kita semua. He fulan, kowe kenal aku pora? Kula lan panjenengan sedaya ingkang sami maos kerep nyinau Quran no pangling, mboten mangertos. Panjenengan menika sinten? Jawabanipun Quran, kula ingkang pendak dinten mang demoki. Mang napa? Mang demoki. Sinten?
bojoku lho boten. Kula menika ingkang pendak dinten, pendak dalu, pendak jam mang bukai. Sinten meleh niki mang bukai niki. Kula menika ingkang ben dinten mang meki. Sinten panjenengan menika? Kula menika pendak dinten mang beto teng pundi-pundi. Kula menika ingkang panjenengan sebat teng pundi-pundi. Seketika itu kula lan panjenengan sedaya rodok-rodok kelingan la'allakal Qur'an. Menapa panjenengan menika Qur'an? Jawabipun Qur'an, na'am. Kula Qur'an. Panjenengan rumiyin tansah ngreksa dateng kula. Panjenengan rumiyin tansah celak kalian kula. Panjenengan selalu menjaga dateng kula. Sak menika kula badhe ngreksa panjenengan, badhe njaga panjenengan. Monggo panjenengan kula dherekaken sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun kita dipun dherekaken kalian Al-Qur'an. Al-Qur'an matur dateng Gusti Allah, ya Allah, si fulan niki pendak dinten bukai kula, demoki kula, ngemek-ngemek kula, maca kula, ngreksa dateng kula, pramila kula nyuwun ya Allah, si fulan niki mlebet teng swarga mawon. Berhubung sing matur Qur'an, Gusti Allah dawuhipun, please monggo. Kula lan panjenengan sedaya mlebet dateng swarganipun Allah sebab pinaringan syafaatipun Al-Qur'an. Pramila monggo lah, nggih. Kula ngemutaken dateng badan kula piyambak khususipun umumipun dumateng para rawuh sedaya babakan ngaos Al-Qur'an. Dipun tingkataken. Nggih. Boten wonten awonipun ngaji Qur'an niku boten wonten awonipun. Cah cilik ngaji Qur'an pantes, nom-noman pantes, sepuh pantes, nggih. Pun meh sedo pantes. Kula dipun tangleti teng Solo kalian mbah-mbah ingkang sampun sepuh. Pak Dul Karim, kula pun tuwa ngeten iki ngaji Qur'an tesih pantes. Kula jawab, lah kinten-kinten tesih pantes dados menungso mboten. Yen kira-kira isih gak pantes dadi menungso, berarti kuwi ngaji tesih pantes. Pramila monggo nggih majelis taklim kula lan panjenengan sedaya dipun cepaki wontenipun majelis taklim Al Anwar ingkang menapa nggih ngasuh dumateng kula lan panjenengan sedaya khususipun babakan ngaos Al-Qur'an. Kala wau sampun wonten wisudawan dan wisudawati nggih para alumni nggih paring sambutan menika. Kula nderek ndedonga mugi-mugi majelis taklim wonten ing mriki menika dipun paringana istiqomah ila yaumil qiyamah. Para pengasuhipun dipun paringana kegiatan lahir lan batin dening Allah Subhanahu wa taala. Dados ngaji Quran niku penting. Nggih. Penting-penting sangat. Rumiyin pun nate kula aturaken nggih. Dongengan ingkang menggelitik. Nggih. Enten kiai nggih kagungan putra Setri 17 Black Suite. Napa? 17 Black Suite niku napa? Umure 17 tahun nyenengke cekli ayu resik. Terus salihah, ngajine Quran masyaallah pinter sangat. Wis apal Quran, cah wedok akhlake apik, nyenengke putra kiai sugih sisa. Oh niki napa enten tiyang sing ngeten niku angel golek ngeten biasane pun
Wah, pintar banget Eli. Sok kadang kala, wah bodoh banget ning Ayu. Sok kadang kala wis ana cacate ning niki mboten. Resik, wayu, cekli, apal Quran, salihah, tawadhu, tata krama, sugih, lomo. Loh. Pun. Ora ana eleke blas. Lah ki wong tuane rak ngreksa banget, nggih. Pak Kiai duwe putra niki wau seneng banget. Ah, ya Allah, anakku iki teji tenan iki jan. Aku arep tak usahake tak golekke bojo sing nyenengke lah. Aja nganti nguci wani. Niku dados kembang desa. Dilalah kathah pianten jaler niku ingkang napa nggih? Kepencut kalian tiang setri kalau wau. Sinten sing boten kepencut ana wong wedok sing apike ya ngono kok. Akhire pancen sing nglamar terus sing wedok piye nduk wedok ah mboten lah modele Dul Karim ngoten niku kula mboten seneng kula niku. Cilik metisi lapek ngoten niku ah wis ra cocok kula niku. Terus medeh melih-melih enten tiyang bapake cocok anake mboten cocok. Enten sing milih anake cocok bapake ora cocok. Terus dilalah enten tiyang pada suatu saat enten sing nglamar telu bareng. Bagus, cekli, pinter, nggih. Tawadhu, tata krama, sugih, lomo. Sing setri anak setri kok lho kepencut. Ya Allah, Janaka telure nek rupane kembar padha persis. Sing bapake ya seneng. Akhiripun dipun tes. Anake teng lebet kamar ngeten kali nginjen saking korden ngeten menika. Terus sing lanang bapake takon, "Kowe seneng tenan karo anakku iki?" "Nggih." Tanggung jawab, "Nggih." "Iki anakku ora bahan-bahan lho." "Nggih, kula paham." "Apal Quran?" "Nggih." "Wis sampean gelem ngreksa Qurane?" "Nggih, kula purun." Wes seneng tenan sampun tanggung jawab, tanggung jawab. Ora bakal mbok sia-sia mboten insyaallah. Ya wis. Jenengmu sapa? Anas. Oh, Anas. Ya wis maca surat Anas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Niku cah wedoke teng kamar. Ya Allah, apike suarane. Subhanallah, dak bejone aku etuk kuwi ngeten iku. Bapake dengan penuh kearifan kono linggih kono sik, wong sing antri sih loro. Aku durung iso mutuske. Sing nomor loro maju. Jenengmu sapa? Kowe tanggung jawab kepengin karo anakku, nggih kula tanggung jawab. Tenan yo orang mbok sepeleke anakku ora mbok openi tenan nggih mbok engko mbok tukoke miyo nggih pun beres niku. Ah masalah miyo sogun sisan kula tumbaske 7 mengke nyuwun apa pun kula turuti mengke tanggung jawab nggih tenan kowe seneng tenan lahir batin nggih jenengmu sapa? Tariq. Oh Tariq, bacalah surat At-Tariq. Bismillahirrahmanirrahim. Was-samaa'i wat-thariq. Wa maa adraka mat-thariq. An-najmu ats-tsaqib. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz. Lagi tekan ayat niku niku sing nomor 3 kemringet. Sing antri sing nomor 3 wae kemringet wedi banget sebab jendenge Ali Imran.
iki ternyata ardipek mantu Pak Kiai iki tes-tesane Quran. Terus sesuai karo jenenge. Mau Anas kon maca surat Anas. Iki Torek kon maca Torek. Ya yen aku. Aku Ali Imran iki rong jos. Wah, tele-tele. Wah, bingung. Wah, terus piye gua do. Aku kok yang ditakoki piye? Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Sadaqallahul azim. Linggih kana tak celuke sing nomor 3 sik. Kemringet. Nomor 3 pringas. Wes pun pucet nika ya Allah ki piye? Wes genah kalah iki engko. Wes wong aku iki surat Ali Imran ayat pertama wae aku ra maju teng kursi dipentakleng kali Pak Kiai yang begitu wibawa. Kowe tenan seneng tenan karo anakku nggih, seneng. Tanggung jawab kula. Penyuwun omah mengke kula tumbaske. Kepengen iki mengke putra jenengan saya jadikan ratu di rumah tangga saya. Kula teng pundi mawon kula jak terus, mboten badhe kula tilar. Kowe tanggung jawab nggih, tak tes gelem purun. Jenengmu sapa? Ngaku. Nami kula Ali Imran ning celukane Kulhu. Lah wong santri Al Anwar ora kok nakal. Piye baleni. Kula nami kula Ali Imran, KTP Ali Imran, ning kula terus terang teng pondok teng pundi-pundi kula celukane Kulhu. Ya wis diwaca wae surat sing celukanmu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Anake celuk. Nduk, sing telu tak tes kabeh. Kowe terus terang pilih sing ndi? Sing wedok sing jenenge Finolia niku wau. Kula pilih sing Kulhu, Pak. Tenan lahir batin nggih. Apa sebabe kowe kok milih Kulhu? Anas apik, Torek apik, Kulhu. Kok mbok pilih sebabe apa? Kula pilih tiang jaler sing apa enenge disampeke. Bloko suto pede Ali Imran yang celukane Kulhu ya dikandake tenan apa enenge niku kula golek wong lanang sak Boyolali liyane niku mboten enten niki lho golek wong sing bloko suto terus terang tanpa tedeng aling-aling isin ora apa-apa apalane Kulhu ya ora apa-apa. Nah, niki monggo dados ngaji Quran. Itu akan menjadi penolong kula lan panjenengan sedaya kala wau dipun waos sebagian ayatipun wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaul lima fis sudur wa hudan wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara. Sebagian dari Al-Qur'an. Sebagian dari Quran wa nunazzilu minal Quran huwa syifaul lima fis sudur akan menjadi obat penenang bagi manahipun kula lan panjenengan sedaya.
jaman sakniki para rawuh sedaya nyuwun pangapunten. Maulidipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bulan Rabiul Awal datang terus terang kemawon teng Indonesia dibarengi karo musibah-musibah. Datangnya bulan Rabiul Awal dibarengi karo wontenipun banjar negara. Di tengah-tengah kita mengadakan Maulid Nabi Pasir Klewer kobong. Di tengah-tengah kita Maulid Nabi ono pesawat delek ilang rano. Ini musibah demi musibah. Lah solusinipun piyantun ingkang nembe dipun paringi susah. Baik kecalan napa kemawon niki solusinipun bacalah Al-Qur'an. Sebab majelis-majelis yang semacam ini, majelis yasinan, majelis waqi'an, dzariyatan, nggih, majelis khotaman Al-Qur'an, majelis semaan Al-Qur'an, darusan Al-Qur'an, hifdzil Qur'an, tilawatil Qur'an, itu akan menjadi obat penenang menggahipun kula lan panjenengan sedaya. Tanpa itu awake dhewe resah tenang. Sebab ati manah niku mboten saged dikeparingi vitamin-vitamin ABC niku mboten saged. Bilih menungso kula lan panjenengan sedaya menika terdiri dari dua, jasmani lan rohani. Yang jasmani kuwi yo vitamine A B C D E. Vitamin A umpamanipun wortel. Nggih. Peningalipun kok rodok kepyur-kepyur. Dirujakke wortel. Lambene meletek-meletek. Vitamin C. Tumbaske jeruk. Nggih, napa melih? Boyok ceklek-ceklek. Kurang zat besi. Tumbaske kangkung sak trek. Awake nglokro olahraga vitamin D, DD. Kafride mlaku-mlaku, numpak sepeda ontel, monggo. Itu vitamin-vitamin jasmani. Sing vitamin rohani niki nopo? Mumet, pikiran sedih, awake dhewe nyambut gawe buka dodolan soto jam 6 buka, jam 6 sore ora payu blas. Tonggone buka soto padha buka sotone durung buka sing ngantri wis wong atusan. Di sebelah kita niki ra ati awake dhewe iki susah ngene iki. Padha-padha dodole soto kono laris kok aku ora laris. Kalau tidak diberi vitamin-vitamin agami niki mengke ati kula lan panjenengan sedaya saya peteng saya peteng saya peteng saya peteng. Wontenipun Banjarnegara Pasar Klewer, cobi mang bayangke lho, mang bayangke. Sore isih dipok-pok seharga 5 miliar 6 miliar isih disawang kok, isih disawang jam 4 sore iki. Tinggal mulih maghrib bung. 1 miliar entek, 5 miliar entek. Teng bandara isih rangkul-rangkulan. Piye engko nyang Singapura aku ngutuk kokno gangsingan ya lagi ngoten-ngoten niku. Aku tulung kowe nang Singapura tukokno rek sing gambare kae apa singa kae. Heeh, engko tak tukokke beres ngene-ngene mabur kleper. Lagi beberapa menit ana telepon, blas bablas ilang 150 wong. Ana wong iso kadang kala ana susah ana seneng.
Lah, Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disertai dengan itu-itu. Lah pramila kula lan panjenengan sedaya monggo pandai-pandai menjadi orang yang kalau mendapatkan kebaikan marilah kita bersyukur. Kalau kita mendapatkan sesuatu yang kurang mengenakkan, marilah kita sabar. Mulai yen awake dhewe ki mau kerep pengajian, cedak pondok pesantren, cedak majelis taklim, gelem nyedaki kiai, niku insya Allah ati kula lan panjenengan sedaya dados ati sing nrimo pandum. Nrimo pandum niku sing pripun? Ya niku, yen etuk nikmat seneng syukur, yen etuk musibah seneng sabar. Mula kula rumiyin damel lagu nrimo pandum. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala sing seragam. Mungkin sedaya mang jawab ora apa-apa mboten mawon. Randuwe-duwit. Ora apa-apa. Randuwe omah. Ora apa-apa. Randuwe mobil. Ora apa-apa. Randuwe bojo penak ra yen urip ngeten iki penak ora penak wis tiyang niku yen pun ngoten niku jawab ora apa-apa penak pengajian kudanan ngajian sumuk raito suguan bonge anyep penak ora penak ana wong do iyek awake dhewe muni ra apa-apa ngoten mawon pun beres. Oh, suasana yang ini iki digawe penak, aja digawe susah. Omae bocor. Pun mang golek conto dhewe lah. Dionek-onekke wong ya ora muni ora apa-apa pun. Yasinan bid'ah. Tahlilan bid'ah. Kowe ora teko. Kowe nganti anyel. Benak niku pun. Akhire aku suwarga kowe. Yeah.
Lagi pisan iki kula di neraka-neraka kene ngene nggih pisan. Niki yang pundi to niki? Yang juruk nggih. Kula nembe pisan dilokke dilkare neraka ya lagi teng mriki niki kula. Balani aku suwarga. Wah, santrine iki ya iso leh pinter-pinter tenan. Hadirin wal hadirat rahimah. Kowe watu. Dados monggo nggih. Kula lan panjenengan sedaya yen lara ati niku obatipun bangsa wacanan-wacanan ngeten iki. Maca selawat. Dedepet wonten ngarsanipun Allah. Salat tahajud. Senin Kemis. Salat duha. Nyekel tasbih. Niki merupakan obat-obat rohani. Lah yen nganti bangsa maca-maca ki wis ra kena. Ngelem nyang kiai wis ra kena. DDP nyedak nyang para kiai wis ora kena. Nggih. Nyekel tasbih ya wis ra kena. Terus arep ngopo? Pertanyaane niku, apa langsung arep? Niki lho dados kula lan panjenengan sedaya ngertos peranan. Peranan Al-Qur'anul Karim, peranan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, nadzuruh ilaina ya Rasulullah. Unzur ilaina ya Rasulullah. Ya Rasulullah, kula aturi mirsani kawontenan kula ya Kanjeng Nabi. Kula lan panjenengan sedaya dipun paringi ujian-ujian ingkang mekaten, sambatipun teng sinten? Teng Allah. Kula aturi mirsani ya Allah, hadza haluna la yakhfa alaika ya Allah. Niki kawontenan kula ya Allah. Mboten wonten masalah kagem panjenengan. Pramila kula aturi ngudari ya Allah. Unzur ilaina ya Rasulullah. Duh Kanjeng Nabi, kula aturi mirsani teng kula ya Allah. Kawontenanipun ngeten Kanjeng Nabi kula. Sambat-sambat teng Kanjeng Nabi pareng-pareng kemawon. Kanjeng Nabi menika kula lan panjenengan sedaya nyuwun pangapunten nggih untuk meyakinkan bahwa Rasulullah itu hadir. Awake dhewe niki yen salat niku assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh niku diganti napa mboten redaksine. Rak tetep assalamu alayka nggih. Mboten nenten sing diganti assalamu alaihi. Mboten nenten. Lah dhamir ka niku teng ditujukan kepada orang yang di depannya. Seakan-akan Rasulullah masih hidup. Menawi kula lan panjenengan sedaya tindak haji lan umroh, ziarah datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di depan raudhah, di depan makamnya Rasulullah, awake dhewe uluk salam, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Habiballah. Tetep mawi dhamarka. Seakan-akan Rasulullah di depan kita, seakan-akan Rasulullah masih hidup, memang masih hidup. Nah, dadi kula lan panjenengan sedaya kangge tamba maca selawat iki kok napa nika tamba ati. Nah niku rak maca Quran ngangengan sak maknane. Ning yen tamba stres mboten. Tamba stres niku ya ana limang wernane. Ngombe baikon. Lha enten apa nika nyanyane
tombol stres mangan duren sakulite iku mongke niki kula lan panjenengan sedaya monggo lah dalam suasana situasi kondisi ingkang mekaten monggo Al-Qur'an kalian Kanjeng Nabi Al-Qur'an dipun wahos dadi bacaan rutin kula lan panjenengan sedaya sing diwaca surat napa menurut kebutuhan kula lan panjenengan sedaya maca selawat selawat napa menurut kebutuhan kula lan panjenengan sedaya pramila kula lan panjenengan sedaya dipun cepaki enten selawat munjiat ana selawat nariyah ana selawat tibil qulub enten selawat burda enten selawat badar enten selawat nariyah lan sanes-sanesipun berbagai macam itu menunjukkan problem kehidupan manusia niku benten-benten. Mengapa Al-Qur'an digawe 30 juz? Mengapa Al-Qur'an digawe 114 surat? Mengapa Al-Qur'an digawe 6666 ayat? Sebab ya probleme pun manusia jumlahe semonten niku. Yen kowe mantu ya pacakno wa min ayatihi. Niku cocok. Mantenan kok diwacake Quran ning kok diwacake izazul. Lah wong mantenan kok izazul zilatil ardu zilzalaha. Wi kena apa ora ya kena ning mantene mlayu. Lah wong mantenan kok ngandake kiamat. Terus napa? Kala wau khataman Quran sing dipun wahos teng surat ik napa? Surat Al-Isra kala wau. Cocok sesuai. Nggih. Awake dhewe selup-selupan omah sing diwaca napa? Surat Baqarah monggo. Nggih. Mitoni sing di napa sing diwaca napa mitoni niku? Surat Yusuf utawi surat Maryam. Engko putrane gen kaya Nabi Yusuf, gen kaya Siti Maryam. Ngono dilokke. Kabeh Qur'ane apik, Dul. Kok dadak maca Maryam karo surat Yusuf, mbok kabeh apik, ya maca Lahab. Anakmu gen kaya Abu Lahab. Ngono ya, Ma. Ya iki sesuai kebutuhan iki bento beda kok. Niku sok kadang kala. Kowe kok malam Jumat iki dadak maca Yasin to, Dul? Isohku kuwi. Aku ora iso liyane Yasin ki ora iso. Lumayan to. Kok dadak malam Jumat, Dul? Kok ora malam Setu? Aku yen malam Jumat selo, liyane ora selo. Penak. Aja digawe padu. Aja digawe. Wes menawi dilokke ngoten niku dijawab sing penak wae, mboten sah digawe rekoso. Kok dadak malam Jumat yen ben dina kesel. Kok yo surat Yasin isoku kuwi, ya penak to. Wong jaman sakniki niki napa-napa dilokke. Yen awake dhewe mengikuti wong yang ngono kuwi, awake dhewe ora duwe wacan apa-apa. Akhire ora iso apa-apa. Maca apa-apa ora etuk. Akhirnya ora iso maca apa-apa. Yen ora iso maca apa-apa berarti ora maca apa-apa. Lah yen ora maca apa-apa terus arep maca apa? Ora ngoten to. Bidngah Dul, Yasinan ki bidngah. Tak jawab. Ya aja ngarani bidngah to, tenan Dul bidngah. Zaman Kanjeng Nabi ki ora ana Yasinan. Kowe rasah Yasinan to, Dul, Dul. Kula kerep dibisiki wong Solo. Ya tak jawab, ya wis. Rasah Yasinan to, Dul. Aku ora ora Yasinan. Ning syaraté siji. Apa? Aku gelem ora Yasinan, ning aku tulung. Aku wuruana maca Yasin. Tak wuruki, Dul, beres. Tak wuruki engko maca Yasin tak wuruki. Ning rasah Yasinan, gelem aku. Aku ora arep Yasinan, ning aku syaraté wuru ana maca surat Yasin. Engko tak wuruki. Yen nganti kowe gelem wuruki aku Yasin, tur aku gelem mbok wuruki, berarti aku karo kowe Yasinan.
piye to. Niki obat. Moco-moco ngoten niku dadi obat. Ora iso liyane cobi to. Pesawat terbang ilang ngeten niku. Pramugari yang namanya Khairun Nisa Sedo. Nggih. Orang tuanya kehilangan yang ngono, surat Yasin diwaca. Terhibur. Dengan bacaan-bacaan semacam itu seakan-akan hilang musibah itu hilang. Lah yen nganti entuk musibah yang ngono malah nyemak terus. Nyemak air-air Asia kecekel buntute tok. Bar kuwi terus sekrupe. Bar kuwi terus kursine. Kuwi yen wong tuane sing entuk musibah-musibah nyemak televisi mung menteleng terus, susah terus, stroke. Bacalah Quran, bacalah Quran, bacalah Quran. Musibah kelawer, rasah maca surat kabar, rasah maca surat kabar. Penyakit niku marake stroke. Maca Quran, wis nyekel tasbih subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu ganjaran. Lah yen sing rada ekstrim yang awake dhewe dilokke yasinan bet ngah niku dijawab istighfar astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal khotoya dul karim berjanjian kibit ngah dul yang ngono diwaca apa-apa ibit ngah dul astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya. Kowe tak lokke kok malah nyanyi to dul astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya. Kowe yang ngono iki ora kesel ta dul, ngono lambemu ndomble lho dul astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya. Sah niki enten tiyang kalih, sing siji ngelek-ngelek, sing siji istighfar. Niku ora ngoten to nggih? Sing siji ngelek-ngelek, sing siji istighfar. Kuwi kira-kira Gusti Allah biji niku apik sing pundi? Kira-kira Gusti Allah mbela sing ngelek-ngelek napa sing istighfar? Secara nalar sing akal, mboten sing miring. Niki Gusti Allah mbela sing kokian istighfar niki. Terus kembali kepada Al-Qur'an. Maulidipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ngatah-ngatahaken maca selawat. Niki manah kula lan panjenengan sedaya badhe dipun paringi napa nggih nur dening Allah, badhe dipun paringi cahaya dening Allah. Wong-wong do gelap, wong-wong do peteng uripe yen awake dhewe cedhak kalian Al-Qur'an, kerep nggih muhadatsah kalian Al-Qur'an, mangkor Al-Qur'an faqad hadatsa indallah. Sapa wonge sing maca Qur'an seakan-akan berdialog langsung dengan Allah, kuwi bakal diparingi penerang karo Gusti Allah. Lah maca Quran sesuai kalian kebutuhanipun kula lan panjenengan sedaya. Yeah. Menawi sampun ngoten, maca selawat dalam rangka remen dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah maca selawat niku nggih maca selawat sing sesuai. Selawat Badar enten, selawat Munjiat enten, selawat Nariyah enten, nggih. Yeah. Selawat Al-Barzanji, selawat Simtudurur, selawat Burdah, Dibak lan sanes-sanesipun. Ana pertanyaan, selawat Nariyah iki Kanjeng Nabi maca apa ora?
Salawat munjiat ki Kanjeng Nabi maca napa mboten? Nggih mboten. Kanjeng Nabi nggih mboten maca salawat nariyah nggih mboten. Kanjeng Nabi nggih mboten maca maca salawat napa munjiat niku nggih mboten. Itu dibuat oleh ulama-ulama ingkang ngelem datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya awake dhewe niki lho. Awake dhewe kan kerep krungu wong pidato. Pertama-tama marilah kita panjatkan rasa syukur kehadiran kepada Allah yang telah memberikan kenikmatan kepada kita semuanya. Yang kedua, selawat dan salam semoga terlimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki kan maca selawat kuwi. Selawat dan salam semoga tercurahkan kepada Nabi Muhammad, kuwi kan maca selawat ning diterjemah. Yang telah membawa, yang mana Nabi Muhammad adalah nabi yang membawa kita dari alam terang, yang membawa kita dari alam yang gelap gulita menuju ke alam yang terang benderang, yang membawa kita dari alam jahiliyah menuju ke alam yang penuh ilmu pengetahuan berakhlakul karimah, yang telah membawa kita dari kesengsaraan menjadi kemudahan. Niku Kanjeng Nabi awake dhewe maca selawat dengan bahasa Indonesia kena wae. Ning bareng nganggo bahasa jak Arab ra eto. Pokoke dhek iki yen ra iso ra eto. Lho nganyelke to niku. Kula mat-mati ngoten niku. Pokoke yen dhek ora apal, ora iso bidnga. Lah cilaka mencet ini ngoten niku. Kunut ki bidngah dun. Iso ra kowe apal ta? Ra iso. Sesuatu sing dia tidak bisa ora apal bidngah. Lah yen ngot modele ngoten niku ya wis basalap. Nggih. Mesake tiyang-tiyang sing ngeten niku. Lah yen kula lan panjenengan sedaya monggo. Nggih. Sholawat ingkang macem-macem kalau wau kita pelajari kangge kebutuhan kula lan panjenengan sedaya, kangge nglermaken manah, kangge nyekecakaken manah, sing seneng gen saya tambah seneng, paribasan awake dhewe lagi paringi rekoso, yen gelem maca sholawat rekoso kala wau badhe dipun paringi ilang dening Allah, dipun gantos kalian kemudahan saking Allah subhanahu wa ta'ala. Mekaten para rawuh sedaya ingkang saged kula aturaken, mbok menawi wonten kekirangan kekhilafanipun saestu kula nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya dipun paringi kekiatan lahir lan batin, dipun paringi ana panjang yuswa fi taatillah, pinaringan rizki ingkang halal ingkang mubarokah, pinaringan keturunan ingkang salih lan salihah. Mbok menawi wonten ingkang nembe nandang gerah, mugi-mugi enggal pinaringan sehat walafiat. Mbok menawi wonten ingkang nembe ngalami pepeteng, ya Allah, mugi-mugi enggal pinaringan pepadang, ya Allah. Lan mugi-mugi ingkang sami rawuh menika mangke, mugi-mugi pinaringan sedo ingkang husnul khotimah. Majlis taklim Al Anwar mugi-mugi saged istiqomah ila yaumil qiyamah, manfaat maslahah fiddini wa dunya wal akhirah. Sakit dadosaken para putra wayah, dados putra wayah ingkang generasi Al-Qur'an, ingkang tansah bektos dateng tiyang sepuh kalihipun, ingkang tansah bektos dateng agaminipun, tansah bektos dateng Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga dados generasi-generasi ingkang sakit membanggakan negara kula lan panjenengan sedaya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ya muyassir kulli asir, yassir alaina kulli asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yassir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wa tafsir, hajatuna ilaika kasir wa anta alimun biha wa basir. Allahumma hassil maqasidana maqasidat dini wa dunia wal akhirah. Allahumma ja'alna wa ahlana wa awladana min ahlil ilmi wal quran, wala taj'alna wa ahlana wa auladana min ahli dairi wa tughyan, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.